ada Abi Mayangkara. Lah, sumangga. Rumeksa engson lagune stangaya wara lapan mekak hawa angkara senadyan setan tayangan lele pah tansah gawe rebeda pangananku iwak entah lele pah pangananku iwak lele mentah lele teng pangananku lele mateng saben ulas sing netra halo babu tinambaran sih kawalasan tansah dadi patanan pailae siwangku abu zat kang amor botu mati menuju datang Gusti zat kang amor botu mati manunggaling kawula Gusti rentek ati batu mati mugi ingsun tanpa Mayangkara lho iki. Ayo yo. Yo. Lele pa tan kena iso manalo kakabunga sumringah bayah satrio toto aku elu lirotomo naton sewu aku elu delok aku elu awas demi tak sepatunan itu ya kupingnya kancan Hus.
Demit to sepatok. Demit to kari karo kancane dhisik. Wis kan? Demit wis kari. Wis. Ya, peserta selanjutnya. Peserta selanjutnya, ijane lomba apa cabur tari. Ngapunten Bu Wali nggih. Pami jenengan nanggape rutin paling gak salah gila. Yuk peserta selanjutnya. Ada Rinwi. Yuk. Yuk. Dikai barbecue ora iso. Aduh apa nah to ki. Macane nyantok. Macane mripate cadok. Macan Jawa. Buntute mbok sengget. Buntute sok kenceng. Wong bagus jejak tong atiku. Waktu-waktu kang wis dadi saksi. Sliramu dadi siji. Aku yo pengen. Solah. Lho. Kok gak kejelungup. Bunga hati jroning ati. Kowe sing paling tak kang wis dadi saksi. Sliraku dadi siji. Nyawang endahe sati wong loro dilakoni. Jejer wong loro kaya dewa diparingi dalan. Bungaku nganti jroning ati. Kowe sing paling
Gusti mugi sageta tekan hati macane ganyak aku nganti jroning ati kowe sing paling nanti macane beser halo le kisah tekan hati ayo mlebu. Duwe macan sitok ya beser. Nggih matur nuwun macane Ayah Soleh. Baik, selanjutnya kami tampilkan tentunya malam hari ini beda dari yang kemarin nggih Mbah Mujono nggih. Kula nek mboten kalih jenengan apa tak tokne to Mbah kewan demit barang ngono. Kula iku kurang elek piye Mbah kalih jenengan. Bu Wali mungkin lek nanggap kula tokne naga nggih. Lek nanggap tapi nanggap. Baik, selanjutnya kami tampilkan dari Mayangkara ada Putri Lope-Lope dan juga ada Kiki Mayangkara. Lah, sumangga. Apa nek? Ceritane wayang Jawi Kuwi kethake cepet. Kobong gede jroning praja Nyapa? pipis Ngompol ya mbok. Baik, selanjutnya kami panggilkan artis cilik kita, owner atau ketua dari Campur Sari Mayangkara. Tentunya ada siapa? Kak Semakni. Ada siapa? Ada siapa? Kita panggilkan dan tepuk tangannya buat Nika Salihri. Alhamdulillah, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Ya. Walah lah. Bayak anyar.
bayake anyar. Leh ayune kaya ngono kuwi. Yo. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Biasanya mboten nate lho. Tepuk tangannya ibu-ibu karo Mbak. Ngene gak nate biasane wis biasa. Niki karo ngene saiki. Tepuk tangan ibu-ibu. Tepuk tangan lagi ibu-ibu. Wes kemeng tangane. Tepuk tangan lah wis pisan, kuwi meriah prok. Basa sing terakhir rebyek. Saking kemenge. Nyapa to ngono ki nyapa to jane? Apik ae. Ya apik no, mayangkara bayake apik. Lagi Kok peteng to, Kan? Kita dikit silba barang. Mau masak to jajal. Iki serbaguna ya, Kan? Yes. Nah ini toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki kono ya iso dikei jam lho, Mas. Iki kena ya ijab sing lanang kena terus ya. Enak apa? Terus kena ya apa neh? Anu lampune manten ana ngene. Manten. Kena nggih barong saya barang. Piye? Deng. Aku kok ngene-ene lho, Mas. Iya ya bayake anyar penuh dengan kerlap-kerlip. Warnanya sesuai Republik Indonesia, warnanya merah putih. Loh. Iya. Waduh. Kowe iki jane mripatmu iki gereng apa piye? Iki biru. Mripatku pucet. Mripat kok pucet mayit kok piye kok? Mripate ya sireng ora kena pucet iki jenenge biru. Lah iya. Lah sing ngomong kok merah putih lah. Iki lho yogone merah. Lah putih e? Putih iki enak putih iki. Coba dudeng kono, Nduk. Putih sing ndi? Iki. Iya, aja didudeng. Iki. Iya, putih. Iki lho. Iki ya putih, Nduk iki. Ndi lagi. Iki lho jare. Lah jare iki lho. Iki lho kok becak rene. Nah, ini mertandakan bahwa loh kepedulian kamu terhadap konco-konco. Iki jane apa to sing diupload kok ngene iki terus jeneng kene. Kuwi jenenge anu cagar budaya. Walah. Kowe ngerti ora cagar budaya? Ora. Aduh. Iki bangun pos kampling ngono ta critane. Mayangkara bangun pos kampling. Duduk. Piye? Kuwi ning tlatah lakar santri kene lho. Dadi dibangun kaya punden ning gone dhewe ro punden. Ngerti. Nah iki Surya Nusantara. Iki rokoke ngono. Oh. Iki ya saka Kediri ngono. Oh iya. Nek mau salah nek jaranane nek barongane aku bingung banget. Itu kegiatan. Oh, jadi kegiatannya ono. Kegiatan warga kene. Heeh, lakar santri. Tali santri. Iya, dukuwe kuwi kuwi. Jalan lakar santri. Heeh. Dukuwe. Dukuh. Desa Kali Santri. Ya, iya. Terus kecamatan Santri Pekok. Loh. Ora ana. Lah padha santrine kok. Ngene lho, Nok. Santri kuwi bukan arti sing lagu Santri Pekok kuwi dudu. Desane kuwi lakar santri. Lakar santri. Kecamatane lakar santri. Lakar santri. Heeh. Terus Kali Santrine desane. Dusun. Oh, dusun. Dukuh. Ya. Berarti kotane Laskar Pelangi. Loh. Kotane Surabaya ya apa sampean kira? Oh iya. Awake dhewe iki totok Surabaya ora kok totok Laskar Pelangi. Oh iya, dhewe iki totok Kediri, totok Gentak. Totok Gentak. Totok Kediri, totok kene, totok Gentang. Iso ya jal muni gak ya jal. Totok Kediri, totok Kediri, totok kene, totok Gentak. Belum. Kamu ya izin. Mangkane sing sawangen lek aku lek iki kancaku kabeh. Totok Kediri, totok kene, totok Gentang. Ya jal kowe. Totok Kediri, totok kene, totok Gentang. Aduh. Totok Gentak. Wes. Wes. Ngene. Wah, titenan ora kena bayar kabeh dino iki. Sabar. Gak boleh. Oh ya blang ngene kok dandang. Kok rumah sakit kok. Ono blang. Warano dandang. Ya. Totok Kediri, totok kene, totok Gentang. Kok cangkemmu? Oh. Dajare kon muni blang. Ora oleh marah-marah cantike ilang. Alah. Anake sapa iki? Lah.
Nyong tekan rene. Menghibur kota kene. Wo nganggo basa. Nyong karo Rika menghibur kota Surabaya ning kene. Lho kowe iki jane nyong apa niken apa Rika? Nyong. Lah jaremu niken kok nyong. Iya nyong iki niken. Wo- Niken nyong. Oh, ya iki jenengmu niken nyong. Uduh. Iya toh? Nyong itu artinya saya. Oh, berarti saya ki artine nyong. Nyong. Lah Rika? Rika ki sampean. Oh, Rika berarti sampean. Loh, aku nyong. Lah, Loh, iya. ya berarti sampean yang nyeluk aku ki berarti Rika. Lah iya, Kak Rika rene. Loh, jenengku ki Tangga Niken. Lah iya terus jaremu. Kudu Rika. Jaremu aku Rika. Lah iya aku nyong. Loh, nyong, nyong. Nyong. Gak nyong. Nyanyi nyong. Piye to? Betul jane. Piye to? Aja marah-marah wajahmu. Nyong ki artine aku. Nyong ki artine aku. Oh, Kalem-kalem sih. artine sampean jenengan Heeh. kuwi Rika. Oh, berarti lek aku Nyong. awakmu. Rika. Ayo berarti Rika awakmu. Loh, aku iku iya. Lah iya. Bingung. Lho. Ceblok. Siswi tak jejelne sampean lho. Sone wis tau mangan gelungan, Gong. Urung. Ayo tak tangan. Ya Cak. Bilang gelungan. Ya gak boleh gitu. Bocah cantik-cantik kok. Orang cantik itu jangan marah-marah nanti akan kelihatan jeleknya. Dari sapa? Duh. Aku lho lek nesu lho tambah ayu.